Halo guys, ketemu lagi dengan saya Salman Alfani, opening di podcast acara Mari Berkebun. Itu kok bagus. Apa Adus, Ora aku Bagus pisan biasa. Iki dan alkohol dapat. Udah aku persis. Ning non KW iki non KW. Yang situ lak non KW ini potongan ini iki. Heeh. Ayo iki lak sing bukan gawe fungsinya apa jane kan? Situ sing sok jual beli gitar iki. Fungsi ini KW Heeh. Memudahkan kita mainkan nada-nada tinggi. Nah, bener. Tadi nek dhewe ora yo kangelan ini. Iki ono Ya guyu. Ah bener tuh. Wong iki acara podcast iki Pembahasan berbentuk talk show kita tidak Oh, tahu. secara spontan, Spontanitas. Non gimmick, Non-gimmick. non gimmick jelas, non skenario. Tambahan guys, ya ada sound systemnya. Triple. Triple. Tidak ikut masuk. Iki kok kayak enak ya apa gitu. Itu kerupuk krecek, guys. Kok mumpung. Khas harus kita mau dibuka kok. Ora ditutup. Khas the eating. Heeh. Demangan. Khas the eating alias demangan. Itu sebagai penjual beli gitar yang ini ki daya ekspor apa impor? Ini biasanya ini Nek biasa. lagi apa? Nek sekolah kan Impor, impor. kok Nah, ini produk dari Indonesia. Indonesia ini guys. Jadi, Oh, justru produk Kita Indonesia, bangga. produk dalam negeri itu yang menonjol, sangat menonjol sekali loh. Maksudnya yang kualitasnya itu A1-nya itu wah, berani bersaing internasional. Oh, justru. Cuman memang banyak produk-produk dalam negeri yang istilahnya kayak mainan, Apa bikinnya Mas? asal-asalan, Tanpa quality control. tanpa kualitas betul. Sakjane dhewe iki ya dari segi material iki. Ya wis ana tuh. Udah bagus. Wah, segi material itu nek kita ekspor ki nang nggon kono dadi emas, ibarat emas kayu-kayu eksotis kaya Indonesia ini. Nek diekspor dadi wah tekan ngono dhewe Loh. balikne wis ora kuat tuku terus Justru dijujur produk kayu Jujur yang- yang masuk di Belanda itu kebanyakan banyak, bukan? Banyak yang dari Indonesia. Made in kuwi. Indonesia. Apapun lho wis. Kayu papan lah yang ini itu kayu Furnitur. furniture Tekan Itu peno-peno made in mobil kae lho sing mewah-mewah kae sing dhewe ora urung ngerti urung tau weruh. Kayu ini saka kayu Indonesia. Jadi pelecehan tutup toples dadi asbak. Kan kami Jowo ora. Ngerti nang apa Oh. Indonesia kok seperti itu. Nah, sing njaba kok mesti apik, tapi nek ning jero kok kabeh elek. kabeh termasuk bahan bakar mungkin ya. Dhewe kan minyak bumi aslinya akeh. Nah itu Lah mungkin minyaknya Kurang apresiasi. Dikelola asing nggih. Nek Dikelola asing. ora. Lek aku sih logikane nalare ngene. Itu padha wae situ situ duwe SDA lho. SDM itu membuat gitar. Anggapnya gitare NJ iki ya. Oh. Itu duwe merek brand NJ terus NJ iki situ duwe SDA to ning gawe pembuatan gitar NJ iki. Dia nek situ Yes. dituku contoh ya, dituku Belanda gitu. Tapi Belanda memberikan harga lebih tinggi daripada situ menjual di negara sendiri satu. Itu akan berpikir lebih loh. Oh. Wong situ ya jikuk stoke iki barange kabeh pajeke ora sedhuwur situ mengekspor. Nekake. Iya. Pajeke apa situ barang iso gawe produk apik dengan apa bahan-bahan yang sudah ada di sini. Yuk, situ ditawarin penjualan lebih bagus, supply-nya lebih bagus demand-nya ning luar. Ini lho. Yuk, kok demand-nya tapi supply-nya saka kene lho. Siji yuk sing kepindo, situ ditarget. Nek ngono Di. Ayo. ditarget quality control dadi ning kono ki wani nuku berapa euro istilahnya tapi dengan tahapan iki presisi stange kudu semene, iki nganune kudu semene, kono ki ngenehi separuh formula dari pembuatan situ lho. Oh. Semacam mengenai grade. Nah, itulah yang membuat kualitas situ akhirnya semakin bagus ketika produk NJ gitaris itu dijual Nang Jowo. ning Jowo. Ndak lek situ ning Indonesia. Standarnya lebih tinggi. Nah, nek Indonesia kok nerapin standar seperti itu, berani nggak? Pertanyaannya, Indonesia membayar harga yang sama? Masalahnya kok Indonesia sementing murah, guys. Nah, pertanyaannya, berani nggak Indonesia itu memberikan? Ya, sebagian ono sih sing nganu dari nilai historis, nilai macam-macam, cuma Cuma minoritas. Masyarakat awam ya, ini kan minoritas orang sekali daya belinya. Ngomongin keseluruhan dalam tanda kutip secara SDM wong Belanda semua ngomong ki contoh ke Belanda ambil tuku gitar kan SDM itu mudeng nek iki grade grade mesti koyo ngene iki. Dadi levelnya deknen menyukai atau iki lho gitar sing apik itu kan lebih tinggi daripada kini, dari tingkat level, dari tingkat menghargai, dari tingkat kuantitas dan kualitas yang mampu. Selektif sekali. Nah, selektif. Nek kene kan ya masih suwi tenan lho mungkin iki mudeng SDM bagaimana gitar sing apik iki koyo ngopo. Suwi lho. Sing penting Kono ki wis muni, penting dalam murah. Kono ki dalam murah jangka muni. Sing penting gak iso gitaran nang buk, guys. Ayo. Kono ki dalam Ini jangka ngono. setahun wis mudeng gitar sing kene kedekok ki ge opo, sing ora ge opo. Ning kene ki rung mudeng. Sudah anu, Wis ono 10 tahun kayak mudeng. Mereka Bahas mereka coba. nek butuh sesuatu, mereka perlu sesuatu itu sudah teredukasi dengan sesuatu itu. Mereka sudah tahu, teredukasi. Aku butuhnya gitar, ya berarti gitar itu yang harus seperti ini. Cuman memang daya belinya mereka itu kuat sekali. Kita kok menilarang banget, mereka masih standar. Bisa terjangkau. Terjangkau. Soalnya ya timbal balik ning kono yo ya padha ae, kono-kono golek gawean kalau dibayar yo seimbang lho. Iya, betul. Ngerti ra aku? Aku gawe status ning WhatsApp kok ini. Aku ki ngecek ning aplikasi to. Aplikasi ini kuwi akurat. Itu bentuknya statistik. Ning kono ki dadi kaya mengsimulasikan antara UMK to. Oh lho, apa upah minimum kabupaten atau kota itu karo KLH, kehidupan layak huni. Jadi pemasukan dan penjualan. Ngerti lah, Temanggung ki nek iki gak ngomongin Temanggung ya. Ya, sing sak Jawa lah. Sak Jawa iki sing paling bosok antara UMK dan KLH nih iki Yogyakarta. Jadi bisa dipastikan ning Jawa iki nek dhewe arep urip lho to ning Yogya kuwi dhewe bakalan susah dulu. Arep nyambut gawe, kuwi aku ngasih ning statistik iki kan ono pilihan nek urip jomblo, single, aku bandane ngono to. Kuwi per bulan kira-kira penghasilannya piro yo enteke per bulan piro. Ngono iki ono. Aku ki ngecek to ning Yogya ki nek single jomblo, lho jomblo lho dengan dhewe nyambut gawe ben sasi yo diupah minimum Yogyakarta, ini UMK ne Yogya karo kehidupan layak huni aku ning Yogya secara universal keseluruhan, tapi aku minus 800 nek aku dhewe ngekos ki urung bayar kos lho kuwi. Minus 800 mending kuwi. Nah, nek aku kok ndi kok data ning nggon ya padha tapi ning Temanggung dulu kuwi nek lanang wedok plus anak loro kuwi ya bojone sing wedok nyambut gawe, sing lanang ya nyambut gawe, urip ning Temanggung to, penghasilannya padha UMK Temanggung to, juk karo ngopeni rong anak kuwi penghasilannya pirang juta ya, penghasilannya 3 juta sekian kuwi wong loro lho sing nyambut gawe. Harusnya. Heeh, kuwi Layak. Statistik ning KLH ne ya, kehidupan layak huni ning Temanggung kuwi 3 juta sekian. Dadi setiap KK Temanggung Minus. minus minus 3 juta. Nek di anak loro plus loro-loro Nek nyambut iso gawe. nglakoni. Ah, kuwi tak ngerti. Aku Matematika. ngomong Plus utangku. Matematikane Gusti Allah kuwi, guys. Ah, kuwi Nah, ning kowe wong secara marah, statistik- jerat to. Lah, kuwi tenan iki. Yo se Jawa ki sing bisa dibilang paling apa jenenge Layak. Layak kuwi kaya Karawang, Ayo daerah industri. Bekasi. Nah, iki ning petane iki dadi ning kono ono ngelu, ono perbedaan warna lho. Nek ijo, ijo banget, ijo kental kan kuwi semakin makmur nek urip ning ngono. Nek abang, Seger. Nek abang banget kae Padang pasir. Abang aku wis minusnya selot akeh. Saka Yogya, Magelang, Wonosobo, Temanggung, Muntilan, kena kabeh. Yo memang perhitungan statistik banyak yang dimasukkan kebutuhan-kebutuhan mungkin sekunder. Sekunder sing mendekati primer mungkin sudah dihitung. Yo mungkin nek skalanya koyo kita-kita mungkin masih bisa menjangkau seperti itu kebutuhan sing kesenengan. Sing kesenengan sing dadi menjurus ke primer. Sing kudu. Wah, sing kudu. Aku seneng kok, misalnya aku mancing, aku ini sudah menjadi kebutuhan primer. Kudu kata mancing pancing. Pancing itu sudah mungkin sebagian yang lain sih, mohon maaf sih tidak hobi itu ataupun sih tidak bisa menjangkau, ya sudah, aku ora butuh, arep nyilih wae apa nggo pring, mungkin seperti itu. Jadi itu sudah dimasukkan statistik mungkin kan. Itu kan dihitung ono hiburan-hiburan ya. Eh, mungkin. Semakin banyak kafe, Mungkin. wah, biaya ke kafe mungkin. Lifestyle. Oh, biaya nonton bioskop sudah dimasukkan walaupun itu Ayo sekunder. mungkin. Nah, Mungkin. tapi itu kan mungkin opsi cuma dimasukkan. Nah, hitungannya sing Nah, dipukul rata kuwi. Nah, dipukul rata. Terus hitungannya sing matematikanya Gusti Allah itu kan yang sangat pokok sekali. Itu memang dijamin Pokok dan detail loh, lebih detail. Oh, dan itu pun masih dipangkas. Pokok, detail, dan dipangkas. Nah, itu yang bikin survive kan di situ. Aku hobi mancing. Itu pancing berarti kebutuhan primer. Primer, oh, saya itu tuku pancing sak bungkus wae 20.000, nek sing 5.000 enggak. Nah, itu sebenarnya jadi itu termasuk kebutuhan primer saya, pancing itu. Walaupun tidak tiap hari. Tapi memang. Nah, itu masuk yang hitungan statistik yang harus 3 juta sekian itu per bulan. Ini lho sing kaya sabung ayam barang kae lho, guys. Ngopeni pitik engko dhewe kudu nyediake gawe transport karo gawe totokane, guys. Wah, iki ngeri Dulu guys. sih seneng manuk ya, aku kerugian resiko manuk mati. Mati mabur toh. Bisa mikir pakan. Tapi kan paling tidak itu rada memvisualisasikan imajinasi dhewe ketika dhewe ning urip ning kono ngono lho. Maksudnya dhewe ning pandene Temanggung dengan biaya hidup koyo ngene, dengan penghasilan sing koyo ngene, UMK sing semene, kan ternyata nek di nganu ternyata rancu lho. Jadi masih padahal ning undang-undang piro kuwi sing negara wajib apa ngopeni wong miskin. Di Undang-undang. Ya kuwi. Praktek wong bubar. Kuwi durung nek ana kuwi kuwi lak, oh, jeneng ngomong kayak UMK kan mesti tidak jauh-jauh karo buruh to. Wong pegawai pabrik ning Temanggung iki akeh pabrik. Mesti do nambah ning pabrik nang apa statistik sekian juta ngono to. Saiki UMK misalnya pabrik. Mesti Pabrik kene iki wae. UMR piro to jane? 1, berapa? 1,2. Aku malah ngerti. 1,2. 1,4. 1,4. Oh, saiki katakanlah 1,4. Setengah. 1,4. Yo koreksi ya nek salah ya. 1,4, guys. Koyone. Temanggung itu kayaknya UMR kalau nggak Koreksi salah 1,4. Koreksi nek salah. Dibikin contoh 1,4, terus single itu sing mau diomongke single. Oke, omah sing nunut. Itu wae nek dijabarkan 1,4, nek single kebutuhannya satu bulan kuwi Bensin 10.000. Bensin, Kuwi rung potong BPJS lho, guys. Pulsa. Ora iso munggah. BPJS. Ketulung lho wingi ra sida Oh, munggah iya. to. Karo MA dibatalke jajal Pulsa. sida munggah dua Terus kali nek lipat. sing hobi Ayo, mancing yo biaya ning nggon rawa, ning kali, ning jalen kae. Aku bensin. BR 10.000. Wah, tadi mak-mak. BR 10.000. Terus uang rokok 20.000. Iya. Bensin tekan rawa 20.000. 50.000 to. Durung mangane ning kono. Mraune, mraune. Mraune. Nah, kuwi nek dipukul rata satu minggu sekali mancing, mosok arep kerja terus ngono. Ya memang kerja terus ki ya apik, cuman dari contoh sing pekerja yang hobi seperti itu mancing, mungkin liyane hobi badminton, ya tuku sepatune, ya tuku raket, tuku kok, Nyewa lapangan kadang. Nyewa lapangan, Urunan. nah itu juga Belum urunan ben minggu to. Nek 1,4 itu potong tetek bengek iki ya nek hitungan manusia itu tetep kurang. Tetep Gusti Allah, guys, sing Aku ki ngandel to. Aku sing dengan UMK-nya aku sing koyo gitu, maksudnya dengan apa penghasilan aku, dengan cara kerjanya aku ning industri kreatif, Income. Income itu aku pernah gagal. Jadi aku nganu termotivasi karo jare wong wedok ki luwih detail dan teliti untuk menangani perbendaharaan, makanya ana ibu negara. Aduh toh, maksudnya aku jajal setiap aku pengeluaran mbok aku tuh parkir ya tak tulis. Tulis tahu situ. Wis tahu. Detail ngono. Detail ngono wis tahu. Nggo aplikasi jenengane penghitung keuangan. Aku tuh ngasih tuku sing pro wi. Tuku regane 36.000 wi aplikasi ku. Dadi kuwi iso detek nganu Anggaran bocor. Oh, APBN bocor ki. Iso detek biayanya aku ki ngopo ae terus selama iso tak tonton seminggu, iso tak tonton sesasi. Pernah iki tak tonton sesasi, oh semene ta yo 2 sasi ora tau tak tonton dulu nganu total pengeluaran dulu. Sing tak amben paling menulis kok catatan model note aku ngentekke semene gitu rokok, semene parkir, untuk duit semene, semene terus selama 2 bulan, total 3 bulan. Aku ternyata aku 3 bulan loh. Minus. Kuwi kok aku kok wis pengeluaran 10 juta. Aku kaget. Cetak proses. Aku kok sebulan ini 3 sasi iso ngentuk gede 10 juta. Terus pengeluaran. Ngentuk lagi. Aku kan kaget tuh. Jelas padahal koyone aku. Jangan Sebenarnya yo gajinya aku nek Fluktuasi apa? Oh. Lebarnya aku tak hapus ya, aku wedi. Terus Luweh. aku mending luweh saiki tak Mending hitung ngambil. duit to. Anak tulis aku tak kilapen. Ya memang bener. Pernah aku dikirimi konco Tangerang. Ya UMR Tangerang dan pengeluaran yang Tangerang. Dia suami istri, satu anak. Anaknya 3 tahun ya saya. Sing susu isih mempeng-mempeng. Formula. Dia dijabarkan memang. Pernah dipaido karo suaminya. Kok pengeluaran kok banyak sekali sih, Mas? Ternyata yang itu bukan estimasi, yo mendekati, ya estimasi tapi mendekati akurat. Ternyata satu bulan ini pengeluaran pokok saja 10 jutaan. Padahal pokok lho kuwi belum termasuk rekreasi lho, guys. Belum termasuk Kaya ngono kok dhewe iki kok kadang belum termasuk sosial, sosial rekreasi. Ya mboten. Padahal Wong langsung nganu to. Itu pokok loh. Nanti dikirim ke ini, Mas, pengeluaran ini sebulan segini. Wah, mosok? Wah, tapi ya Tangerang ya 10 jutaan. Nanti dapat dia di print out di komputer. Nanti dikirim ke ini loh, Mas. Oh, 10 juta gemblung. Yang sosial, kondangan, kematian, dan lain-lain, guys. Ada rekreasi dulu. Tonggone supitan arek. Dulu nek pengajian padahal winginane kan sempet arek ono majelis kudu di ACC, majelis itu ACC, setiap majelis di Indonesia harus mengantongi sertifikasi. Sertifikasi. Ah, saiki pengajian yang kampung kan ra ono, kayak majelis kok. Saya Heeh to. Piye bejar lah itu. Makin BTW situ ono job apa pengunduran job apa Wah, dulu akeh tenan itu gara-gara gara-gara corona iki, guys. Gara-gara Corona.